Semar Badranaya. Ana wigati apa Kakang Semar? Nimbali marang Wadara. Mbegegek sadulita hamel. Lae. Den Titi kalenggahan wontenipun paduka para satriya prayagung. Kula kempalaken wonten ing Karang Kadempel Karana. Semar nyawang dhateng kahananipun jagat ingkang saya dangu, saya kebak maksiat. Polaing para kawula dasih boten kanten-kantenan karana wis datan ana pengadilan. Ning kula gadah pamawas. Waspada iku bakale nyata. Titi patrape bakale wicaksana, mening ciptane bakal waskita. Lereming karep bakale ngayem, lereming pepinginan niku bakale tentrem Den. Yen kula ngoten namung sak Demang sak lurah darmane pamong inggih darmaning lurah menika wau siji mituhu marang parintahe sing dimong. Dadi kula niki ming manut dhateng kareping para warga masyarakat ingkang angka kalih tindak tanduk pakarti kudu bener lan becik supayipun dadi conto sagung para kawula dasih ingkang mapan wonten Karang Kadempel. Angka 3 tulus lahir batin ngreksa lan ngayomi dumateng sagunging para kawula dasih. Angka 5 tanggaping sasmita lan pasemon. Kawontenan kahanan pun apa kewala. Angka 5 jenenge pangarsa niku mau kudu pinter paring lelipur gawe pemarem dhateng sinten kewala Den. Rikalenggahan kula pengin bangun jiwa mangkempake para ngalim, para ulama, para kiai, para kawula dasih wiwit saking andhap dumugi inggil ben ngertos dhateng paugeran dan ngerti marang tatanan nggo sami musyawarah, nggo sami pirembugan wonten ing Karang Kadempel Den.